Oh, butuh ya candak buanting. Senengnya kekerasan iki. Ya ora kok. Aku perku doroke karo arep iki kan arep duantil sik arep iki. Ngono ae kok. Wah, ribe. Kayak kucing berarti ya. Kucing ini miang-miang di sini berbuat meneng wae. Berbuat apa? Lah ngopo nek jenenge suami istri ki ngopo? Ayo ning gak tak keras sik enak gitu. Lah ya padha ta karo jenengan. Ora, kowe kuwi mesti. Ora ya. Ana di sana Mbak sapa Mbak? Tau ta. Mbak Otam, Mbak Eris. Oh menika wonten pamundutan saking TikTok-e Mbak Lili. Heeh. Menika Pak Jumadi saking Jakarta. Menika ngersakaken apa? Ninggalkan tresna. Oh iya. Pak Jumati ku metu ning goro-goro mesti. Lah apa? Ora pitulasan mesti metu lho. Kok iso? Jumati untuk Mbak. Marsudi kok Jumadi sing ayo Mbak Okta ya. Iya, Mbak Eka. Sendiri nggak apa-apa sama saya. Ya. Kita kan sama ada kayak kembar gitu. Ketok gede kowe to. Mosok to? Oh ya wis Mbak Ras itu padha. Gede sama ta? Gede sama? Gede kowe Mbak ketoke. Kan tuane tua dirimu. Tapi yang gede kowe. Mosok to? Iki piro iki ukurane kathokmu? Aku ora nggo kathok Mbak. Aku jarak ya maksudnya sing ketoknya iki. Padahal iki piye sih jenmu iki? Ora kathokan iki maksudnya. Wis kaya ben praktis. Nggih, langsung jarik kok. Nek pipis langsung dari munggah ki. Langsung plutuk. Menika minangkani pamundutan Pak Jumadi, Mbak. Nggih, Mbak Yu, sendika. Tinggal katesan. Bentuke mesti lucu. Rasa bayangke. Ora. Bayangke napa, Pak? Bentuke napa? Yang mau lho, pitik kayak mau lho. Pitik karo kucing karo manuk iki. Monggo, Cok. Ngersake Ayo. Tinggal katasna. Iya, iya.
dipun pinangkani. Iya nak kripik gedang kripik telo kabeh wis dipinangkani kanthi rata. Iya. Cih. Ora krasa jebul wis meh jam 1. Apa? Oh iya. Wis apa ya. Ora Ini kan krasa. sampun. Sampun. Ya takon nyun pirsa karo para pamirsa. Mulih napa sampun? Mulai napa sampun, Pak Bu? Nggih.